Bawa belakang langsung. Bawa belakang langsung. Yo Mas Adi. Aku dianu saya lho. Mantener.
Salah. Kita geser di sini deh. Geser ke kamu mau. Geser kanan. Kasiwato Prabowo Widodo Omong Bodor Harap Begitu Sasono Harga Sasono Yang menunggu terjadi Sini saja ya, Pak. Sekarang jatuh Ingatkan RT Sumber MBKW Kecamatan Baru Kabupaten Sumatra yang Ayu Abida Abelia Putri Boko Uswanto kalian Ibu Orati Coba Pak Koloso Puto Katobi yang ada Karena Busono Sawo-sawo Kerja Rinakit Sekar Melatih Wongse Solat Habel Sosio Iwarno Boys ini pegawai Antar sang tujuh berigusti kang moho mirah Iwak moho asih kang pilih asih Mugi-mugi yang ini berkabagiakan kalian Nak Mas Bagus Aldi Bagas Semiawan Lansah Bagi Raharjo Yono lahir Gatos Linulukan derajat semat keramat Santosina dengan Suko Basuki Itu Raharjo dari Sapi Kono Sinigat Panyagraniro Risak Awak Rido Ayu Raharjo Niskolosa Tugu Tadi ngucap syukur alhamdulillah. Sang Diharnaning Ayu Arinda Briliana sampun kalenggahaken wonten ing Dadulaya Kencana ya dampar pinajang pajang. Sununganing raos wagi dan kliwono gagi dan temokno. Kasuwun dhumateng becanipun Bapak Haji Dimin kasuwun lengser jengkar saking palenggahan pramila siaga nampi meninggih becanipun Bapak Kiai Marwanto sumangga kasuwun Bapak Haji Dimin siaga wonten ngriki Bapak jumeneng wonten ngriki Mater kaya rejo kang manter bareng sak jawi bareng sak jawi ning sasana rakyat bebasan sorak gamboto rubuh suarane awet kena pangari bawane risang kemanten kakung inggih ketinggal agung ageng lan wibowo Rematen kakang lamun jiran Dero bebasan kurang condro luwih warna dasar mekik liwarna dedepi deksa pangawak pradata langkung sinasaban busana kang tinaretes bengat kencana suara gilar nanging datan hamlengi suara malih ngagem destar nanging bonoto tak ana kang kuciwa dambrak para kadang kalian
kaliyan warga Wandono alur selur dali deretan ana pedote ingkang samya kangayap gambaya para tindakipun tematen priya. Wis mangkat penggiat kang tumuju kula lumadi rasitane kang dicara pasrah apa sininggat kang sinarika. Kanthi ngucap syukur alhamdulillah Bapak Kiai Marwanto minangka Candra Dharma Wicara ingkang hanyepuhi lampahipun keluarga pisan sak pangomyong sampun dumugi wonten ing sasana pasrah ugi panampi panjenenganipun Bapak Haji Dimen sampun samekta wonten ing sasana pramila kasuwun panjenenganipun Bapak Kiai Marwanto sasana kasmenggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Waqad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayat. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati famarruba an sunnati falaysa minni. Al-hadis. Allahu akbar. Nuwun wonten kesanipun para alim, para ulama ingkang pinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang tuhu luhur ing budi. Wonten kesanipun para sepuh sepuh aji sepuh ingkang handung mastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang dadi numpi. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka pandang-pandhanging kawula dasih ingkang sinupa ing pahormatan. Para bapak, para ibu, para kadang muda cara pemadya, para tamu undangan kakung sumawung putri ingkang pantes nampi pahormatan susatu pantes lanto sinudarsana. Maradoko awit saking paripun Ibu Sarijah Dalah Putrah kula ingkang kapitegan sinarya minangka talang basa ingkang kapareng ngamasrahaken pinanganten jalu. Minangka purwakane ngatur sumangga kula dherekaken manungku puja astra puja astuti katur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas tur Maha Asih nuwun Allah Subhanahu wa taala. Awit agung barokah saha rahmatipun ingkang sampun turmentah dhumateng panjenengan sadaya dalasan kula saengga wonten ing rikalenggan punika tansah pinaringan berbagas kawarasan karjan kalis ing sami kula boten manggih alangan rubito punapio.
Pramila sumangga syukur kita ikraken kanthi waosan kalimah tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sallallahu wa salamuhu kita aturaken wonten ngersanipun gedhenipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka sekaring jagat mustikaning bawono. Melinggih gedhenipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu kita gadhang syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamat. Sabugi para rawuh, para pinar ingkang datnulya, bareng matur mriki kawula minangka sulih sayur saking dheripun Ibu Sarjah Dalputra ingkang riarganen punika ingkang kepareng sowan putrasaipun Bapak Kuswanto ingkang warmin dheripun ngaturaken salam taklim katur kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Kuswanto dalah Ibu kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggap wigatos ingkang salajengipun nggih amasrahaken putra temanten jandu ingkang nembe sasri kula aturaken saha kula pasrahaken dun kasumbakaken wonten ngarsanipun Bapak Kuswanto kanthi nambaran waosan Bismillahirrahmanirrahim. Ugi dherepun Bapak Kuswanto kersa nampi kanthi bingah birawaning manah saing samangke enggal badhe kapanggihaken kaliyan Denok Ayu Arinda Apriyana. Mugi-mugi adicara panggih samangke Purwomaja usana boten manggi alangan rubido punapya. Ingkang salajengipun dheripun Ibu Sarjah ngaturaken angsul-angsul ingkang boten saged kula sebat setunggalipun saha bobot debret kerto ajilipun ugi kalaturaken wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kuswanto saha Ibu. Mugia andadosaken matanipun rumaketipun bepisanan lenjipun Ibu Sarjah saha Bapak Kuswanto. Ingkang salajengipun kula dalah rombongan bilih ndherekaken adicara pawiyahan wonten ing enjang dungkap siang menika sampun paripurna. Kula dalah rombongan nipun Ibu Sarjah Dalputra pareng lengser nyuwun pamit wangsul wonten ing tlatah Ngampin Ambaruwa. Namung saged dipun nyuwun donga paestu mugi-mugi lampah kula dalah rombongan awit bahagian praja wonten ing ngaji menika dumugi dalemipun piyambak ugi tansah pinaringan kawilujengan kalih ing sami kula boten manggih alangan rubido punapya. Namung kados semanten anggen kula matur Purwomadya wusana Epok pilih nggih kula matur kirang prana dhateng penggalih panjenengan sedaya saking jebulin kawula kula nyuwun pundi samudra pangarsama ingkang kathah. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gablang wijang terang prawaca atur pangandikan bejanipun Bapak Kyai Marwanto. Kula ngaturaken panuwun Bapak. Tumunten kathah keluarga ageng Bapak Kuswanto sagotra nyabaritipun sairani dening bejanipun Bapak Haji Dimin. Katur Bapak Haji Dimin sasana kasuka ageng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dumateng para bini sepuh, para pepundhen sepuh ingkang sadhuwur pinabekten, bapak-bapak, ibu-ibu, sangyaning para rawuh, utaminipun dinanipun Bapak Kyai Marwanto ugi Ibu Sarijah dalah sedaya pamulya saking ampin ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ngavlog ta iki? Parno kula swanata. Lah iki geter iso. Wonten sapanjenengan sedaya minangka suwe sarira saking datang kawula Piye? Madhepe rono ta rodok Bapak Kuswanto sekalian kawula Kesel yo. anapi pasrahipun pisan dengan tiyang kakung saking jenenganipun Ibu Sarijah lumantar jenenganipun Bapak Kyai Marwanto. Namung saderengipun sumangga kita tansah ngathah-ngathahaken nanging kula panjenengan sami nangingipun tansah ngajokaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala gawe saking kathahipun rahmat nikmat ingkang kaparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ngantos siang menika kula lan panjenengan sami sami kersanipun Gusti Allah tasih dipun kaparengaken tanpa wonten ing pahargyan siang menika sedaya sami pinaringan kesehatan kabagas warasan kawilujengan boten malih halangan setunggal punapa-punapa monggo sami ikrar malih kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa Suwemen mah ning ndi to nyamuk iki? Suwemen. mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun ingkang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Awas jatuh. Dumateng panjenenganipun Ibu Sarijah ugi panjenenganipun Bapak Kyai Marwanto, panjenenganipun Bapak Kuswanto sekalian kawula ngaturaken atur pangabdian sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya wonten ing pahargyan siang menika. Mugi pahargyan siang menika tansah Allah Subhanahu Ora nyemuk ora kowe ngrepoti kabeh ya. Wah, awas nipu lho malah. ingkang salajengipun panjenenganipun Ibu Sarijah lumantar Bapak Kyai Marwanto ngaturaken salam taklim dumateng panjenenganipun Bapak Kuswanto sekalian kawula istri keluarga ingkang salajengipun namung saged nampi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Ibu Sarijah ugi sedaya pamulya saking ampin tansah pikantuk berkah ugi nugrahanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma.
Piyambakipun Bapak Kyai Marwanto ngaturaken masrahaken pisang kenyangan tiyang kakung nggih anak Mas Bagus Aldi Bagas Setiawan kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Puswanto sekalian garwa nanti putra temanten kakung kanthi gembirane manah ingkang salajengipun samangke badhe kadhawuhaken manut raroncaning laksitaning adicara ingkang sampun lumantar wonten ing pahargyan siang menika. Mugi-mugi para mati lan wasananipun saged lumampah kanthi sae kalis ing beda mboten mangke halangan setunggal punapa. Namung sumangga kita sami nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi dawuhipun putra temanten kekalih samangke ingkang badhe bangun keluarga, bangun bebrayan, mugi-mugi tansah pikantuk pangayoman berkahipun Allah Subhanahu wa taala saged antun runtut ayem tentrem pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allah ridho maringono kabegjan kabagyan dunya dumugi akhiratipun amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun penyanipun Ibu Sarija lumantar Bapak Kyai Marwanto ngaturaken angsal-angsal ingkang sampun kapasrahaken kula iwau ing ajeng. Penyanipun Bapak Puswanto sekalian garwa kanthi gembiraning manah nampi kanthi asta kekalih mugi-mugi estu menapa ingkang kaparingaken samangke pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala saged ngraketaken anggenipun sami pasdirian sami bepisanan mugi saged ngenteng-entengi anggenipun Bapak Puswanto sekalian garwa ngayahi kewajiban wonten ing siang menika. Ingkang salajengipun Bapak Kyai Marwanto saksepurnanipun pahargyan samangke badhe nyuwun pamit badhe mundur. Mboten namung ginanipun Bapak Puswanto sekalian ibu nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi kundur panjenengan sedaya sak margi-margi tansah pikantuk pangayomanipun Allah Subhanahu wa taala saged wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak boten mangke halangan setunggal punapa-punapa. Namung saking panyuwunipun Bapak Puswanto sekalian garwa Ibu Sarija Istri Pangomyong saking ngampin sumangga sami dipun sketsakaken anggenipun sami lenggahan ngantos dumugi paripurnanipun pahargyan siang menika. Kula kinten cekap semanten anggen kawula matur minangka sulih salira saking ginanipun Bapak Puswanto sekalian garwa kathah cacat cewek ugi kirang wijang-wijing cara anggen kawula matur kawula nyuwun agunging pangapunten. Wasana kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atas titis pepes atur pengantinanipun Bapak Haji Dimin Bapak sekedap jaman astor rumiyin dipun foto kinaryo kenang-kenangan tembe wingi Bapak Kyai Marwanto jaman astor kalian Bapak Haji Dimin punika nggih. Misalnya mriki Bapak 1 2 sekedar Allahumma shalli ala Muhammad.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik asyraqal badru alaina wa fatafat minhul buduru misalah husni ma ra'ayna qatu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ghali anta misbahus suduri Allah ya ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik marhaban marhaban ya nur al-aini marhaban marhaban dadal husaini marhaban ya nur al-aini marhaban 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 dadal husaini marhaban
مرحبا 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 وجهك يسعى يا كريم الوالدين حوضك صوفي المبارك برتلا يوم النسور صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله تعالى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله تعالى مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kita dulu ya, cerita dulu 1, 2, 3.
Iki kula aturaken ing panuwun dumateng Gusti Bapak Ustaz Widodo kasabot kepareng mati kenosan sangka. Ora rawuh kanggo bawa putri berdoa yo kalas mekaten kelas Toto Coro Desawi Jakarta Surakarta Tiningrat ingkang binesut saka kalarasaken wonten ing Laladan Ngancar RT 9 RW kalih Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang. Sajenar tebihan punika wonten Candra Sopeng Tirta. Bismillahirrahmanirrahim. Beri prakara kang tanpa kawruh dene pangmasane manungsa siji tekaning rezeki loro tekuning jodoh telu timaning palastra. Manungsa namung nang kerajaan Purut Gusti Kapari Pastri daling ati tak bisa megah. Utang terus ibu bayane manungsa lan kuwo handho dari sekak kawoso. Nalika semanten Bapak Suwanto sareng wiwana pribadi timbang Ibu Purwati nyumping sopak Pak Rian ditimbang abot dipani dipun waliyane dening Bapak Suwanto bune yen tak rasani padha bobote padha atepe punika cerita yang dening Bapak Suwanto kaliyan Ibu Purwati sampun boten benten-bentenaken antawasipun putra pribadi utawi putra mantu kalihipun dipun rengkuh sami. Nalika semanten daya-daya Bapak Suwanto jumeneng wonten sakajipun penganten salibun saperluan tepi lastaning tata cara taneman kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Majelet terus katakan para rawuh ing pangajap mugi-mugi penganten sakalawat ing dalem nampi perhati momas kang saged tata janga ya putra putri kang saleh lan sholihah amin Allahumma amin. Kanthi capat-capat terawih terhinas mugi saking kadang kula sitra mekak perhati saged lastani tata cara bahagian payohan menika nalika semanten sak juru pangrenggara busana saking sagar sitra mekak perhati saged ngakaken niki lastani tata cara guna nalika ingkang liprah winastan Ngancar Bojor. Sampun katingal anak Mas Bagus Aldi Bagas Setiawan wis nyepeng poso kalkung kang sampun wonten arta receh kacang kawak beli kawak wong liya dadiya sanak wong adoh dadiya cedhak. Kita juru pangrenggara busana pratiti saged lumampah Ngancar Bojor kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Mas Aldi silutreksok blogok bayu kentok sur pancur bayu kending bebasane punika kaya karyanipun Mas Aldi punika pun aturaken sedaya dipun aturaken nggih kegarwa dia naning ayu Arinda Briliana daya-daya ninan silang utawi bundelan kanthi cokot-cokot tramil terbinas kabakula saking Sang Karyas Zentra Breakup minangka juru paising risak pirangan salibun nggih juru pangrenggara busana pratiti saged lastani tata cara Ngancar Bojor. Risak pirangan salibun wis jumeneng jegar saking Datuloyo Kecono Kandula Nonan Dinyo Masono putra kekalih ngaturaken Bunda Kastoyo ingkang sampun nasuhan hal bundelan wonten ing sapibu lan saprapa ing pangajap mugi-mugi sinipun wonten ing papan perdanian Bapak Sinik Inawa cerita bayangti bilih Pandoko Bromo tiap sekali mugi-mugi pinanganten sakaloro anggenipun mangun bali sukang utama
sawo sarwi kacekapan turah rizki kurah rizki sageta kathah malimpah berkah turah-turah kagem sami ibadah wonten ing Mekah Madinah amin Allahumma amin. Kangge coklat-coklat terang biasa juru sombong uludu paising sakinangan saribit berarti disahkan kelas saling toto coro dahar kembul ya dahar kelima Walto kami harus dibangun cari kabut ingin dua para minasis tersambut ngomong pamawas waktu yang ditutur meninggikan jentera dan masyoso dikuro dua salah bau sonora kau hati ningkat berapelakan pilih kelasan kota coro dahar kelima utawi dahar kembul kudak kuniko putri polos semakin orang dari wonten kamar pengantin menangi ngobak musik zaman kalakone zaman samaki cekap dipengaturaken wonten sak ngajibipun para rawuh minangka teko palebilan tulodo tumraping para kaneman kadang-kadang sutresna nyabati susul mawon halus ora utama kali maos bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar sak cendhok tanduk marem kendalipun bisa berarek sakawon Ginario kabudut kabar produksi juru foto juru sopir meninggikan bagolo omar fotografi Ginario kenang-kenangan lebih unikipun dari sampingan dan salibin tansah betul mugi-mugi anggenyo lalu bangun terus kodrek-kodrek ageng tansah sawasan kacakapan bagi budo lawastro mugi sinabangan surat basuki wirawi dodone sabi kolo biasakinah mawadah warahmah lan barokah amin Allahumma amin. Kami coba-coba kami tadinya sahabat kulo juru pangergo busono juru pangeti busono Lagi saking sangganya setra make api jesek laladan ambah rowo Berarti sakit ibu jutaan Tirto wadi Tirto sekali bagi wanita berni Kami mau bismillahirrahmanirrahim Mas Abi Bagas Kerausakan seger Sunyak Sumerambah Wong Salman Bertawa ini pangajab Mugi-mugi sambil ngaret sakal Tansah ada di mana ingkang wani Mana ingkang arsik Ingkang tansah tumuju saben tumindak Wonten ingkang utama dari ibadah Dimana Gusti kang maha wikat Gusti kang maha rasa Ya Gusti kang ahli jagat Lagi Allah subhanahu wa ta'ala Nalika semanten juru foto juru syuting saking kadang-kadang Omar fotografi kemudian gambar baru ini ada kenang-kenangan yang lebih tinggi itu minangka citrane kami bisa beralih sakala lumantar dengan pangestu para rawuh risak berarti salib tansah keluarga dunia panuwun yang prabowo pindah pamit dengan pangestu berjalan sesami wigati sangat merapin risak berarti sakala lagi yo manut balis wong utama tumuju keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ugi barokah amin Allahumma amin kita Pangergo Busono meninggi saking kadang-kadang kulo saking sanggaya setra wanti sakit lestang toto-toto canda itu sini gegak cina itu mengatakan para rawuh megah kumelaring roh pengajar sebisa kalah sengaja ingat dan utami Sukoman
Pramila kasuwun kata kula lolos. Iki lolos lumpur kali karisipun selalu kami Propaya punika cerita rezeki bilih ridho bilih walide tegesipun putra sekali punika boten badhe wantun kaliyan tiyang sepuhipun. Ampun tinggalipun Gusti Allah punika ugi ridhanipun kelas berkali. Kandilononan risangan resahara us ngaturaken sembah sujud pangabekti dumateng Sang Ibu. Aduh Rama putra tur pangabekti saha pangastawa putra atur pangabekti dipun kaliyan Rama Guntur ya anggerusun tama pangajatan saha Gusti mugi-mugi pamuji keluarga tansah sakinah mawaddah lan warahmah. Sikap sikap kuat diberi sikap awal utawa putra kali kerutan tunggal atas kali diberi gula Romo ibu karena ibu rumah sakit ini sama gadai tanggal jawab yang berat. Berlalu jelas putra kali Mira saksi boleh tulus terkait putra kali kagem sang ibu lan sang Rama tansah konjuk sembah surana bekti kandelo ana bilih masono anak Mas Bagus Aldi Bagastiawan kalian Sandiaran Ayu Arinda Briliana tumuju marak wonten Kanjeng Rama Kanjeng Ibu nuli dodok ngaturaken sembah surana bekti sembah surana bekti kula Ibu iya dari satopo muga keluargamu dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan barokah ya nggih ya nak ya nggih. Nangis sing langsung perlukan diberi sopro awit putra kalih kemutan berkelolasi kalih dipun gendong sang Rama lan sang Ibu ngalor kidul bapak wonten Kendari barang berjiwa sak mangke sambut badhe gadhahi tanggung jawab piyambak dia mengucap syukur alhamdulillah putra kalih Usul jiwa dari batu colok ya kan dari gambar aja sipir pengadaan perisan
Sawo Kadok Ayu Rahayu Raja Kesolan Saduhu. Nggih, orang kata Solo itu bertemu-temu kata mereka berlari kali supermati pramila kasurnya kanggo fotografi mulut gambar baku menawa foto sulit kinarya kenangan lebih begini pun orang kata soal putih bertemu-temu nganggo sawetawis punika nyebar berkelawis sabar sawetawis bagi kalasangan sering mengoso di atur Pak Bagio Herjo Wilujeng ingkang badhe kasuraken dening panjenenganipun Bapak Ustaz Widodo Pasuwun Bapak Ustaz Widodo sedaya saking sasana palayangan tumuju wonten ing sasana Pak Bagio Herjo. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Nuwun paratur dumateng para alim, para sesepuh, diri sepuh, aji sepuh, laku-laku dumateng para pemunden ingkang bates pinundi saha kinabekten. Saha dumateng para kadang duta saraya saking kadang pisan. Laku-laku dumateng panjenenganipun Ibu Sarijah minangka ingkang bates kinurmatan. Saha dumateng para rawuh kakung semua putri ingkang satuhu bagya mulya. Lihat sini semua, Kang. Semoga sarangan laku dunia kita tansah dari syukur dumateng asmanipun Gusti Allah Ta'ala ingkang sampun keparing rahmat taufik hidayah saha inayahipun sehingga ing siang punika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan sehat tasih pinaringan wekdal wakil makam pamanggal wonten palenggahan pawiwahan ing dinten punika kanthi rahayu wilujeng Isa Bikala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shallallahu wasallam mugi katur dumateng uswatun hasanah bagi Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng pertolongan saha syafaatipun semakin wonten yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung miwah putri ingkang sinuhun kahormatan. Ing mriki kawula minangka sulih salirani saking panjenenganipun Bapak Kuswanto dalah Ibu Purwati kang bali atur pambagya wilujeng awit karawuhan panjenengan sedaya sesarengan raos panuwun ingkang tanpa pindah. Mugi sedaya para pinarak sinambi ngantos wosing grati dumugi paripurnaning paliwahan ing palenggahan punika. Panjenenganipun Bapak Kuswanto dan Ibu Purwati ing siang punika ngaturi rawuh dumateng panjenengan sedaya. Nun inggih badhe nyuwun tambahing pandonga saha pangestunipun. Awit ing dinten punika Bapak Kuswanto dan Ibu Purwati nembe hanetepi daman tiyang sepuh saha bahagya putra putrinipun ingkang asesilih Alinda Apriliana ingkang dipundhawuhaken kaliyan Nakmas Aldi Bagas Setiawan putranipun Bapak Asmin almarhum dalah Ibu Salijah ingkang pindhahan wonten lingkungan seneng RT kalih RW sekawan Ngampin. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu bagya mulya.
Lewat ini upacara akan nikahipun kematian salibin alhamdulillah sampun kalaksanan kalau walu ijen kira langkung tabuh pintu Pekdan Nuswantoro kanti lancar betul-betul aral satu gol berapa bila punika sepidah malih panjenenganipun Bapak Kuswanto darah Ibu Purwati estu pedhinyuwun tambahipun donga dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi lisan kematian salibin akhiripun badhe nglampahi gesang bebrayan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jannah saha ingkang pikantuk anugrahan awujud omongan putra putri ingkang solih solihah saking Allah Subhanahu wa taala. Prawu kakung dewa putri ingkang pantes kehormatan. Wonten ing dinten punika panjenenganipun Bapak Kuswanto dan Ibu Purwati ugi badhe ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak kadang sedulur miwah tangga tepalih saha dumateng para muda-mudi jumladi ingkang sampun paring pabiyantu arupi menapa kemawon saha keparing ibu praktikal sehingga acara pariwahan ing siang punika saged kalaksanan kanthi lancar boten-boten aral satunggal punapa. Lan sedaya punika panjenenganipun Bapak Kuswanto dan Ibu Purwati boten saged paring piwales menapa-menapa dumateng panjenengan sedaya. Amun mugi-mugi sedaya keikhlasan kesayangan panjenengan sedaya dadosaken amal kesayangan saha pikantuk anugrahan ingkang mapikul saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pungkasaning atur panjenenganipun Bapak Kuswanto dan Ibu Purwati ugi badhe ngaturaken agunging samudra pangsami dumateng para rawuh sedaya. Ing pun paring papan palenggahan pasugatan saha penghormatan anggenipun nampi kawuhan panjenengan sedaya. Derek saged dadosaken sumur menika penggalih dumateng Bapak lan Ibu. Semanten ugi kawula minangka sulih saliran saking keluarga. Cekak semanten ingkang saged kawula matur. Ibu bilih wonten keletan-keletanipun atur kawula pribadi estu nyuwun agunging pangapunten. Nuwun matur nuwun. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekak alos mengaturake mugi dari sampun kula aturaken panggon Bapak Sabito. Nggih. Turun kakung semua putri mudah-mudahan kalau senakan luar kira karena lendera atau kira pasatria saking kata kulo sang suko magolwati sampun sioko katingal kakebihan punika niki sang suko magolwati jeung para simalakama saking kitro Salatiga. Itu disuruh sana dulu. Satrio kembali ke sana dulu deh.
mewangi sepanjang hari. Alhamdulillah sambut buatan Sangyogian Prawilo Semonggo saking Sadra Kembar di Pak Gerayu Ibu Tridomas ngatos-ngatos ambil informasi informasinya ditata dulu, berfoto dulu yang nanti dilanjutkan dengan kirap tanggal libra. Oke, tahan dulu dari sini. Semuanya dari sini, tahan dulu senyum. 1, 2. Kali kita 1, 2. Kasih gak bebas. 1, 2. Lagi-lagi 1, 2, 3. Oke. Wasita cara kadusun lagungan koto modono kirap liri jadi rumah makan arah-arahan karena lembaran yang bawa rabang ratu dari pamurahan membuat di bawah daun pengantin tubuh menikah di kabaran calon pengantin sangat mendorong jorokan izin di daerah bayang
Surabaya suara cahayanya juga biar terbayar lagi sasana Surabaya Suryo Condro lalu yang kapiko kang amat dari jagat loyo kuwi buah malah tolong risatu duradi sinten to ingkang wonten ngarsa masih kosong tuwa tubuh menika warnane risang suba manggala nggih cucuk lapang dasar masih muda turtodo ingkang krida makaya nggih bangsa bangkit mawase wiramane lapang wigya ingkang merdawanita utawi awaosi pregede Ulun masito jajal sawuliyo iki kok pisang tapi ya satya tembang sakarone pangayan jambe sinigar dia prasasa tembang lutoto berkepura begitu busana Bodo lagak lagon yang lagi-lagi ingkang kathah menit-menit lumapah titik konyal kanggil nanging batang ngayalake lebih menika ingkang siap patah dasar nasib perawat yen kabeh malah uturi guna sanes-sanes kenes kados luwes sasolan sinten to ingkang mencoroti jahe sumawon suci tradisi urip biar bisa nate ing satemah Prabu menika menika bisa benar sakara tujuan ing pati bisono iya sasana paswa sigen kang cinata para kang putri berdoa sampun bawah wong yang dimangsa kala semenek utawi istirahat katur-katur kula pramola lagi kadang lewat keluarga Bapak Kuswanto kasuwun meratisaken yang mengangkat purwaka yang dados uga rapi istirahat monggo wekdal bisa sono kasmanggaken kadang-kadang pramola lagi ugi saking kadang-kadang Yu Esa Lia
luar biasa. Oke. Kok habis ini kok kesusuran nangkap kembang wae. Siap kan ada lempar buket ini ya. Mas Geri, Pak Rudi. Halo, halo. Saat mereka onten setunggal request dari mempelai berdua. Siap, Nah, siap. ini untuk teman-teman FG semoga bisa mengabadikannya. Ngono. Siap. Lagunya apa ya Mas? Mana Jogja Istimewa juga boleh. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Sing, Tara, iki Mbak Santi moga ikene menek entuk uncalan kembang ngono. Heeh. Padahal wis ping 3. Ping 3. Oke, yo. Ayo, kembali. Jogja Istimewa bersama New Esa Lia. Wis Santia Indonesia. Yo, yang di sana Yang geser di ke sini. kanan, ngulon 2 langkah. Ngulon 2 ngetan 2. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Nggih, luar Ya, Pak biasa. Rudi. Dua tembang lagu menghibur panjenengan semua kula aturke menawi Nggih. kirang lepate nyuwun pangapunten. Sakmenika atur palipur kula
Pak Yai, Pak Haji sakmenika namung ngayahi karya golek pangupa jiwa ingkang berkah lan barokah. Amin. Inggih. Bapak Ibu dari keluarga besar dari Ngampin, monggo ingkang badhe foto bersama dengan pengantin, kita persilahkan, kita beri waktu untuk ya 3 menit ya, monggo. 3 menit untuk keluarga yang dari Ngampin, kita persilahkan untuk berfoto, monggo keluarga inti, keluarga sekandung dulu.